Halo teman-teman Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jumpa lagi dengan channel BOWO SGM Bojonegoro ya Kali ini saya berada di tanah pegunungan Tuban bagian selatan Di tepatnya di Dusun Lampah ya teman-teman Kali ini saya akan menguak cerita tentang tanah pegunungan eh, beserta sejarah dan legendanya teman-teman Ikuti terus video saya ya jangan lupa like comment subscribe dan tekan tombol loncengnya yuk langsung saja kita wawancara dengan Pak Yono yang dari Dusun Lampah ya murah meriah. Soalnya soale tanah pegunungan bingung seronok bingung biar orang payung nah, bingung juga ropayu dikonek menggunakan pintu sitok oleh Sa'ik ini gamangannya pindek oleh Sa'a Tegal. Ya. Nah jenengan asmone asintan, Pak? Yono, Pak Yono. Pak Yono Ye. Lampah merikinya? Iya, Aku lo bowo, Pak. Hmm. Bowo Mbalen Pesendugoro merikinya. Iya, Mbalen, keseringan Mbalen itu, Pak. Ya, jenengan seringan itu Pak? Keseringan kumbung. Oh. Mbalen, ya wesi, meh, mendina rono. Dek ngingetan kapas itu. bapak niku, kapas niku celak. Boga Oh, boga mlebet ngetan Kadang ya kirim lombok kapas yo. Kapas yo, kapas kapas. Ya gedhe iki ya, ya kok kono iki. Eh. Hmm, saking mriku. Jreke nang edhe Mas. Nggih. Mantap. Hmm. Berarti wong bo Cuma penduduk iwaya sama penduduki wae sing arang-arang delok-delok ngono. Nggih ombo ra penduduke. Saoplek-oplek. Nggih sakmu sakmu. Nduk, ngriku desa, Pak. Tapi nggih derek Lampah. Derek Lampah. Akuan niku nggih andan Masjidine nopo lere. Berarti Dusun Lampah, Desa Sumberjo. Nggih. Di sane nggih Lampah. Lampah, Pak. Nggih Lampah, Lampah. Lah nek Sumberjo niku. Enggoh mana dak anu, Pak. Jangan lompat, terus lompat itu pun rejot-rejot, sudah-sudah sumber jauh itu. Hmm. wali itu, yang namanya Mbah Trobongso itu. Trobongso? Iya, yeah. Trobongso itu dikubur dengan lompat itu dulu. Ijir suruh. Ijir suruh, ijir suruh itu, tekennya digeret dua-dua kali. Eh, nang, kok Tekenem mbok gerete eh, ya, nggih kanggo dalan banyu yosak sak lampah-lampah dadi ten lampah. Teman-temane lampa. hmm. ten lampah niku mlajarani lampah. Lampah. Ngelampah, dadine wis wong ngakih di lampah Sumberjo, ngoten hmm. lho. Wis srejo akhire Sumberjo. Kabarjo, Kabarjo, Kabarjo. Mereka ingat-ingat ini yang pendatang dana kok ini, yang ngaleh dana. Oh nanti, roto -roto rata, rata pendatang pak ya? Iya, yang gerabakan dana. Yang hmm. gerabakan yang dana, yang dremawu yang dana. Pokoknya ingat-ingat di negeri kan tasik murah pak. Tanah negeri tasik Ngi, murah. Iya, terusnya bapaknya wawas yang tergulung gitu. Walah, biar murah-murah. Danu mek enten tanah negeri, sampai enten saat tariku mek dijali wedang karo ketan. Benesuk. Benisua, nge, pedang pedang nge, so. Tiang niku, murah meriah. Nggih murah. Tanah dianu. Di, wedang kali ketan. Nggih. kopi. Wedang kopi ketan esuk so diku sarapan diketegalen nek sak amanah. hektar. Nggih. Nggih. Ngriki sampe kena rejane jaman nge, nge. Nge, nge. 2 hektar men nggih mek 600.000 niki. 2 hektar 600.000. 600.000. Ku jaman taun pinten, Pak? wong tanah larangi nggih -ke, dhewe pendatang-pendatang niku itu sampai jutaan iku. Hmm. Saestu, wae iki paling larang nang kula nggempon rabi nih, rabi, rabi daduk kabeh denggiri iki mara tua tumbas niku mek 300.000 dhuwur ngriku. 300.000. 300.000 niku ukuran meh sak etar, Pak. Heeh. Hmm. Sak etan ki nem nemben kok. Larange nemben iki lho. Nggih. adoh tumbas, tiang adoh tumbas niku. Nang tiang niku nah, sing kadhe gunung iki meniki sing tiang solo 3 niku duku 70 hektar nang ngriki kok. Tumbas merkiki. Lha tumbas Semarang to, Pak? Mendoge, Kalau tiga semarang. Oke. Okay. Ini ku ditumbani ku. Duku danu ganteng, mek telungatus, mek rongatus. Nge-numbe. Numbe ya? Nge-numbe. Anak-anak saya iso juk jutaan ki, Wes, kedua wong adu-adu, okay. Tanah gua wes. Jadi mulai, mulai larang ketekan Tiang jawi pak yeah. ya? Wong yeah. jobo Wong jobo, sing larangnya wong jobo. Dian seng hektar, namung dicicil kalih nah. Wadang kopi kali, hmm. ketam. Hektar ya, seng digoni, seng saman ngetro, saman bareng manglo. Pak Tamsir, Pak? Hmm. Mm. Itu ku, uang ya bakal weh digoni ku barang, kui weng nempel. Seng hektar kui, weh digoni umah, pirang umah weh, pi, prong juta wabaya, Pak. So, wawak? Iya. Asinnya gua, gua, gua gede atau gua lawak, Pak? Gua gedi.

sing tong basa ngene ki menang sak kale iya menang sak kualitas tanah niku malah anu iya nek gak oh, ngono kuwi ya ora nek ngene ki pupuk ding ngono kuwi rong taun iki lemu bapakku sering deder ngene Pak deder ngene ki bayem m hmm. niku engger sore kula tunggoni Pak tak hmm. tunggoni wis bakul-bakul bakul, -bakul, bakul rengkek keliling ngene ki Lah niki moro. Pendeluk hmm. 20 untel, pirten hmm. ngeten. Jaman kula alit tapi Zaman sekolah. Niki lagi ono udan dek sore to, Pak? Niki nggih. Iki mobian terus nek udan niki banyune kan milih mengisor. Hmm. Datang mriki nggih mboten nate banjir ra nge. hmm. ngisor niki. Hmm, ana menawi ngisor mriki nate banjir. Tau. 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 Ya mungkin itu saja video dari saya Dukung channel saya dengan cara yaitu like ya Terus subscribe Lanjut komen